buruk nelayan dari ini. Buruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, minggu hiburane mancing. Terus ini kula berarti nggih? Iya. Dadek pasang setike mboten kene. Ra kena piye? Mboten maksud iki. ora mlebu ning kono. Kok ra kena digowo awe ngono lho. Wah, bocah e. Sambil menyelam ning air jare Mas Bimo. Pemancingan dongeng fishing jenangan Ponorogo. Taburan ikan 2 kental tiket 85. 87 86. 85 86 12 Iwan 12 Gil Ali support 12 Wah, Iki monggo-monggo. 27 28 Ali support 12 dongeng track fishing. Ali support 3 Muga-muga berkah, Bosku. 5 12 Iki kedine iki, kedi andalanku iki. Nang piro, Mang? 6 kilo. Wah lah, pas nih tengah-tengah aja. Tinggi jupuk kamera iki, Bos. Ngeracik uban, Bosku. Aji 12 Taburan ikan 2 kental tiket 85.
Yeah. Iku mengeker dhewe. Masuknya langsung lebar nih. Tak balik ngono kan. Jajan di unggah ada kerembone. Dek, wis sering kesana Mas, Mas. Nuwun. Nggih. Buruk nelayan dari ini. Buruk. Buruk hari ini buruk. Sangat buruk.